Marak sowan. Anjing Mbak Ayu. Mas Tukul. Anjing. Aslinipun nggih niku? Anjing, asline nggih Mas Tukul. Mas Tukul. Mergone ngene, Mbak. Jaman riyen niku tiyang sepah kula niku ngatori jeneng. Jeneng? Anjing. Kowe tak jenenge Tukul le, dadine kowe nang kono-kono tetep Tukul, sedulurmu tetep akeh. Oh, malah jebule Tukul rono rene. Tukul kono, Tukul kene. Injih sugeng dalu Bapak Ibu. Wonten ing wewengkon Pandian, Iki dalam rangka napa? Dalam rangka memperingati ulan Asyura, Mbak. Oh, Anjir, setunggal Muharram. Mugi sedaya warga masyarakat wonten ing pandian punika tansah kawilujengan, kabagyan, kabagasawasan, kamulyan. Anjir. Niki ngresake tembang napa, Pak? Oh. Napa? Mister Mendem. Mister Mendem. Mbak pilih derek nyawiji mriki semangga. Pak D, anjih nuwun sewu. Mangga. Sumangga mboten ngirangi tata trapsila anggen kawula matur panjenengan ambek bilih kersa nderek nyekar sesarengan prikanca putra BMP Camurasari anjih. Pak D. Wah. Oh. Niki Pak D nuwun sewu niki pamundutan napa panyuwunan Pak D? Oh, panyuwunan. Mboten mundur. Iki panyuwunan lho. Lah nyuwun. Mulane aku midun ndak tak kira apa pamundutan ngoten niku biasane ndak wonten Boyolali. Ana embele lho. Nggih. Anjih, saking bapakipun ngersakipun Mister Mendem utawi saking ibu-ibu ngersake napa niki? Yang dari ibu-ibu apa? Ambuk bilih badhe nderek nyekar sesarengan prikanca putra BMP sumangga amargi sowanipun kadang-kadang putra BMP wonten dalu ing punika kagem panjenengan sedaya. Enggak. Ayo ngaturke Kang Jubah karo swasana manut kadewasanmu wis Cahayu. Kita duet aja ya, Mas. Duet? Iya. Duet ki lak sing dipethike ta jenenge duet. Sing apa? Sing biru-biru ning dhuwur ka jenenge duet. Apa duet? Apa? Kayak kan duet to kae. Duel. Duel ki lak sing mbayar kae jenenge duel. Kayak duit. Duit. Duit kae sing sak mangkok kae lho, kanggo 10.000 kae duit. Dawet. Apa? Dawet. Dawet ki lak ya sing kae. Oh. Mbak Ayu, iki ngaturke Kang apa iki? Ngaturke Kang ingkang Jubah kados panawa. Pamurutan apa? Nggih, mesti mendem. Katur bapak sinten menika? Mister Mendem. Iki lagu tahun kapan iki? Pak Diono. Wah, nek Diono kae mesti nang Dianti ana nggih, Bu nggih. Nggih. Menawi kersa monggo Pak Digiono nderek nyekar sesarengan kawula. Anji. Napa menawi mboten nyekar nggih beksan mawon. Anji, joget mawon. Ya, mang ringgit lho. Biasane iki cukup karo belah kok Cahayu. Heeh, teko nang nggo aku kono iki cukup cilik wae karo belah wis teko kono.
penting sesuatu beras ora tak anggap penting anak bojo selamat aja namuni nuturi kaya kiai ati tokne wae yen wis mendem terus longsor dhewe Mister Mendem. Mister Mendem. Iki mungkin jan karemenan Bapak Diono kok yo aneh-aneh. Ora, aku gak gasu karo Pak Diono iki apa mengenang masa lalu. Pak De, terus mungkin niku menang masa lalu napa curhat ngoten niku wau. Nggih, Pak De. Ora. Oh ndak Pak De, Diono iki tetep wis nganu kok wis kabeh wis diguak. Wis diguak Cahayu. Saiki wis manembah marang ing Gusti Allah, heeh. Kabeh mbok guak. Aku yo iya ngono kuwe Pak, kabeh wis tak guak. Kabeh bandariku. Ora nek kabeh tak guak iki. Aku nek lali-lali kabeh diguak. Lah iya, iki ndak kono kabeh diguak, klambi diguak, iki diguak lak yo kabeh nikah to. Inje matur sembah nuwun menika. Mbak Yu, aturaken sembah panuwun. Nah, setunggal lagon wonten panjenengan saking Pak Diono saking wonten